Ayo. Beh, kayak ngene lho ya. Tugas pendino ya ini lho. Ayo. Kayak ngene opo. Ada tugas kok. Apa nih? Pembersihan paling enak.
Iki sabun, kalau anakku sabun iki ya. Ya wis sabun iku lho kuwi anak. Sabun iku arunyu. Blak nek ora digawe lek gak kawe. Engko lek entek kaya sabun iku apa.